tuku ning toko iki dilungke ta. Thank you, yes. Karepe iki matur nuwun ya. Thank you, yes. Benanipun Mas Wakidi kepareng ngasta kendang. Mbak Kitsi gender. Wah, yo ditulung det sik, pelok. Durung. Neng neng neng. Tok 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 tok. Punten dalem sewu. Menawi dangu kula mangun. Jos nang lagi ngasto cek ngono jos wah hebat pancen keplakane wit mbiyen ya ora ukur mula londone katut kintil kilo mergo keplake kuwi wah jan tenan hebat kendangan cetha wilete rempek resik Mas Wakijo Mas Wakidi lah ya tregel urip nyang wayang ya urip nyang kleningan ya iramane penak iya mung karek ajar sitok tayub gagrak mentir wah nek kowe nek ora ndadi besur ora rampung tuh monggo kula nyuwun kalian sindene pirang-pirang anu ingkang Bu Darti ya. Nek sinden liya-liyane muak. Monggo Mbak Darti monggo. Menapa, Dik? Anu sak jineman mawon. Nggih, dados. Jineman apa nek dados? Lah jineman uler kambang napa? Oh, kecendak. Mara kangen. Nek krungu napa sing rada dawa nek mboten mari kangen nggih gathik glinding. Oh nggih, mara kangen cendhek. Nggih, saged. Nggih. Slendro menapa pelak? Slendro. Lho, kaya ngono genderan Amerika. Lalu mangsa Dek, kok ora kuat? Nun? Kok ora kuat? Lho. Lah jenengan napa mboten ngrumangsani nek pun dangu mboten. Pancen nek dangu mboten ya ayo barang nggih ngaten, Mbok. Mboten perkara tuwek enom nek ngaten niku. Dangu mboten nggih sok mboten kiyah.
Kandhane nek piyayi mbiyen ki mbuh kok. Bojone Yuminarto bareng yo ngono. Anggres muni onang-onang terus ngeloengkeng. Ganes bicarane. Wong Prawirawati ala bonegoro. Yo Mas. Apik tenan. Hebat. Nek Yudarti ki spesiale rodok kenes. Ya ini nek nyinden di dalam rekaman itu jangan tanya. Zaman nom. Ya, zaman nom terus. Kino pito. Ngono ya. Ngono tekan Inggris, tekan Perancis, tekan Belgia. Kuwi nek misi kesenian Budarti. Heeh. Bahasa Inggrisnya ya apik-apik. I love you. Sekarang di toko neng toko iki dilongke ta. Thank you yes. Karepe iki matur nuwun ya. Thank you yes. Ya kok ya kaya ngono. Ya pengertiane wirang wae lho. tata hukume basa kono iki dikira padha awake dhewe. Makasih ya. Thank you yes. Lah sing dijak omongan malah plonga-plonga bingung. Yo matur nuwun. Matur nuwun Yudarti nggih. Iya, Dek. Iki klangenane Pak Wakidi tak aturake dhisik iki langgam mimpi. Ning sing nyinden ben genduk Kesi. Kesi. No. Ya guys, bawa nduk. Ngambara ing ngawang Nah iki suarane kaya bledek sindene Pak Naryo. Wah. Hebat. Wah, galange spektakuler, alate becik, tarupe mewah, sindene ayu kabeh, kalunge padha. Kalung iki diseragamke nek kono. Ceplek kuwi padha kabeh. Wah, nek ngono apik tenan kok. Kotange wae padha kok. Loh, tenan kuwi ora ngapusi. horor Seragam. Jadi kalau kelihatan dari luar itu sama gitu. Wah, tutur ya ayu kabeh. Hebat. Terus dalange ngagem AC nang kene. AC wire kipas angin udu AC tenan kok ngisor depok niku. Dadi mayang ora bakal nek sing ngepeti kok mburi kene wis sejuk banget iki. Wah iya. Nek ngono aku somben arep nggawa toilet. Lah terus mbok entuke ngene tak kok islang. Ngisor panggung ngono. Alah. Monggo Mbak Keksi. Oh. Iya sih. Bebasan tanpa Iki ya sok melu grup karawitan ngendi-endi kok ya kanca-kanca seni, pengrawit-pengrawit kuwi gabungan kuwi ya. Kes iki ya gabung kok mula ya entuk gabungan saiki. Lah iya wis kuwi ora wurunga kok. Entuk pacare Jerman. Lah iya tuan sipilis. Renner kok sipilis.
Mboten napa-napa Pak Purba, timbang panjenengan niku dalang ganteng-ganteng kok gadah penyakit hambeyen, Pak. Ora masalah. Nek malah kena nggo celeket-celeket nek dong mayang ngene iki lak kena dienggo betah melek. Nek wong waras ngantuk mayang ning gandeng rodok anu. Jangan kira-kira ki arep manune dingenek-ngenek. Oh, ya Allah. Engko rak ya pernah dhewe. Pernah kaya apa. Ayo adimu ndelok kaya ngopo Dik. Bocah kok kaya pergiwa karo pergi mandi. Yo iki penine iki peni. Iki suarane kaya Pak Sadre. Iya lho, pen. Semester piro saiki pen? Itu Pak. Pitu Pak. Ayo ngadine kesi nanti parane. Jane neng omah mbiyen cilikane iki apa ditutuki karo wong tuane apa piye mun aku. Ngomong kok cotot ngono. Piye pen Pak? Tanggal pen sok tanggal 17 Lila. Ndang Nduk, muni ya. Nara beseng meka Aja panik, kok kalunge anyar. Oh, wah. Lah iya wah. Layak kok rada grogi. Semorot. Ayo yo nderek Pak Naryo saiki apa kayak aku tidak bisa komentar. Kalau sudah ikut Pak Wagub Jawa Timur sudah enggak komentar. Nampi ya wong latihan kok karo tengah juta, itu latihan. Urung pentase terus piye lho kuwi adahmu dhuwit njut apa. Ya iki genti kekno iki. Sinden loncong goweng iki. Kuwi sinden ngendi kuwi? Kuwi wong gesi. Wong tangen kuwi. Kaya ngopo iki? Anu ngendi lho omahmu? Sumber Lawang. Sumber Lawang, Pak. Ayo mulai arep mencos-mencos lambene, ayo. Berlawang, Pak. Sinden jejer terus ora kalap kabeh omongane. Gue sing rada anu koyo piyayi-piyayi Solo ngene. Inji, dalem saking Sumber Lawang, Pak. Lawang, Pak. Saya pening awak. Nduk, Pakmu dalang, Ger? Mboten, Pak. Mbok rada ditambahi sithik mboten. Napa? Angon sapi? Ger, Pakmu seniman? Nggih. Napa? Seniman apa? Pengerawit, Pak. Oh, pengerawit. Oh, yoga. Nduk, nana. Ngitari. Mi berengi dari jagat ngulang. Kosek ta. Kuwi iki nute terus piye ku ngono. Kakak. Nek ngono ki Pak Wakijole ngenuti kangelan ngono ki. Siro nemo. Ngono ki terus gregeten mangsine disok mok glogok. Kakak. Wah, klambine nganggo wulu. Aduh. Kaya Miss Universe. Waduh, kalunge. Kuwi perintahe sapa kok dadak dikek ulu tikus iki? Ya, Mbak, Pak. Oh, dhewe. Nggih. Ben ketok piye? Ayu. Anggun dapurmu ana. Anggun. Lala.
Nek rupane karo Penny mirip. Ya mung kacek nek nggo nandeng-andeng mirip. Ngulandara ndang. Ngulandara. Nah ngono sing rada dawa. Nglembarangung gahi ku no Dek kaya ledek mentir ngono. Enak. Iya monggo. Oh, lek wong Sragen itu lah. Ketungkul ngumbar. Katungkul ngumbar gagasan Kesi. Setemati kowo. Satemati kowo Apik tenan nduk. Ayo matur nuwun Pak Harto Jombang bareng-bareng berkahi nduk. Aduh-aduh dibel ya tetep rawuh. Iya, Pak. Ya Bapak Mayang. Ingkang kendang Mbak Keci, ingkang nyinden Bu Munirah. Wah, hebat. Berani masa. Dengan Mas Wakidi aja berani kok. Masa ngendang enggak berani. Monggo Bu. Semanten mawon ora usah dipindho wis marem wis anajan kendangane Mbak Ketsi Bulani ya semu ya ndang endang tak kendang ndung wong Amerika tek njungget cul lah iya ya bothok sinden ingkang wasis Bu Supatmi Yatmilan Tantinah
Wah. Nyahni ora baen Rajiati pinunjul yen suminten awake gering kamti bubar pegatan sing lemuyu sempro nyang sala petuk munirah bebek nembang anjoget prigel simentir sarwa sri alah kok wis luweh penak pancen cengkok ya hebat sindenane iki kuwi nek sinden lah nek dalang apik ingkang wis nyuwargi Bapak Narto sabda ing Semarang Gandabana misuwur sabete kondang biyen Pak Murdi Tulungagung Ki Mujaka Wasis Angringgit Sragen Mbah Gondo Darman sinambet Mas Bendul Gondo Tomo lan Pak Trisndawar Eyang Jarno yang kadam ing Purwa dadi Pak Purba dereng sedo yo aja rejek enom dele der yo maju tempiling kowe nggih niku sing ajeng ngruwat benjing kuwi ya dalang kuwi angger mayang dibedheki kancane wong mayang kok wis ora uman nggon blas ucapan kondur ngedaton iki dalang kok memihak wayang lha piye to Kong nalika samono jengkar ngedaton Sang Nata Ngastina kadherekaken Bapa Durna apa Durna ki bapake dalange ning anakku saiki gelem ning sawu jajar alhamdulillah wa syukurillah yuh senengku ra umum nang wayang anak dalang kok bapake dar kok gitaran ning isor pelem dibelek dibelai yange Mas Indung dibelek oh bagong isra ayo Ci puji nene nang tak ting tok lintang Selagane rat no bengase yenan kose hei kowe aja gawe laras dhewe tak keprok serandal kowe neno wow Pak RB ampun sare wow nglirik aku mak plerok kaya ngono rek nggawa rambut Banaspati ndang Selagane rat no bengase yenan ekosar worire senasyan among prasaja nanging bisa wuju prana
Aja ngalih sik Ji, tak tempiling kowe. Ora nek ngalih. Ndang tak ting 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 ning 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 nung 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 ning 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 tung tak tung ning. Yo. Ora iso. Sri Uning Mustika Tuban ora iso tak kampleng kowe. Yo. Ya saged ngomong sing seru. Saged, Pak. Ora lambene kaya pitik didamu ngono maksudku. Ngomong kok Bagong lambene maniroke. Ya. Sri Uning Mustika Tuban. Nduk. Sri Uning Mustika Tuban. Lah. Apa? Lah niku kendhange mboten Ya langgam dhisik ya. nggih. Ya pancen kuwi bocah lanang ora ngerti wong wedok. Nek kudune nek sing wedok wis mapan kira yo gek kepiye. Wong Sri Uning Mustika tu kaya bojoku kae lho. Anggone ning mah dhuwur iki terus aku nek sik ning ngisor ta. Sri Uning urung teko terus. Nah, Sri Uning anggere Sri Uning ngono kae mesti nyeluk. Bareng lecuwe agek armora tulirut. Wah, kok ijek eling ah. Wah, aku mudhun gregeten ngantek dadi bredondi karo bakul es aku bareng. Kowe iki ora ngerti kepentinganing wong omah-omah kowe. Apa kowe ora ganggu kan aku? Mung perkara nyedak bojo kok wis mbok tulilut. Mbok tipmu ki dipateni. Lah mengke mboten pajeng lho, Pak. Nek liyane nganggo kuwi apa nek gendinge nek tulilut. Tulilut kok ngantek telung patet. Telung patet tulilut, tulilut. Tulilulululilut, tulilut. Telung patet kandhane. Ngono nganggo patet. Nduk. Enone Sri Uning Mustika Tuban. Laku tresno lan sakaya pati. Marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya anandur arangsi. Sri Uning datang kraita kang rendita gadah ngepribadi. Wiratmaya putrane Rangga lawe adi pati Tuban. Sri Uning putrane ngabdi mangsa bati nalika ing pundi kapupoing Madyalaka sebrang tanding lawan minak jinggo. Katresnane Wiratmaya tinampi ning Sri Uning. Bebasan wekasanira prapting lena alapun nagara. apik ya rek. Wah, dah. Si puji. Nek bocah dek kaya nena. Sri Uning Mustika Tuban. Lambene le mencap.
Nek jane kowe iki luwih ayu lho timbang Mbak Yumu. Ya rada kacek lah. Mbak Yumu ki rada putih ning nggon anu enek gudike kae. Padha kesi bareng aja disawang nek diandan gegere bengkerok. Bocah perawan sakmono umure kok amis. Kaya iwak wae dogong amis. Yudarti yan lakone iki. Nek piyayi rek le. Apa sing ngomong tuwa kaya ngono tek tuwa. Swidak lho Dik pisan. Nun, Wis swidak. lho nggih bener. Bener. Lho kali Pak Wakidi nek wek panjenengan 3 tahun. Aku jelas. Ampun, nek ketoke tek ya jek jalan. Ora jalan apa tekan kene nek ya swidak nek ketoke ringas. Lah piye kok kuwi sedereke Bu Darmi. Nek panjenengan kalih Bu Darmi sepuh pundi? Ya sepuh Bu Darmi. Ora. Aku metu pas oglangan, nek Mbak Yu ora. Pas Padang. Pas Padang. Walah alah alah. Mula aku ijo, ireng. Mbak Yu kuning, putih. Piye? Niku kesi niku mbiyen metune pas banjir. Dadi upama ora konangan wong niku keli kuwi. Tambeng kerok ngaten nggih Bu. Saniki panjenengan ngrumasi sepuh ning putra-putra. Napa niku generasi penerus panjenengan kathah nggih. Iya, mulai aku nunggoni anak-anakku jane. Nggih, nggih nunggoni nggih karo nek enten do gelem ninggali. Pancen kelakuane kesi welek tenan kok. Nyinden pirang-pirang juta kok. TKE teko Jerman mulih iki TKE yo ngetokke bektine yang aku. Nukokke jam. Iki lho Pak niki saking Swiss. Bareng tak takokke iki le tuku ning Gladak. Swiss kok Gladak. Walah, sisi. Rekake mulih kok Jerman ki layak ora buru-buru ning nggonku ki ngantek 3 dina ki jebulane madik-madik. Urip pinggir alun-alun ndi sing kira-kira miring. Ukurane kok golek kemiringan kong. Cah util ki ndelalah. Wong TKT lah wingi kecilik nyang Anjuk. Syukur kowe. Dikira awane iki enek campur sari. Wah, mangkat ngetigi gandul tergandeng. Ya bareng tekan kono ora ning campur sarine mudyar kowe. Ngono meksa ning kono ya mesti oleh dhuwit iki ra gumun. Piye? Nggawa meja marmer. Ya mesti nggawa dagangan ya gumun aku. Wong ubet ya wong urip ki kudu ngono kuwi. Dadi aja mung jagake kesenian tok. Mergo kesenian iki sok pasang surut, ngono. Rezeki iki ya kaya Budarti kuwi lho. Sepuh-sepuh, nah nanti pensiunan pegawai negeri. Gitu Bu. Kasih pensiunanipun. Pensiun saiki di Golongan pinten rumiyin? Setunggal A. ya mung 3A. Oh, 3A panjenengan. Hebat 3A. Saiki nyogok ya piye? Oh malah nyogok. Ora nganggo sogok-sogokan iki sudah keterbukaan. Apa nyogok iki gleh-gleh gitu. Wong sing nyogok karo sing disogok ya padha butuhe, Tru. Karep ngomong. Bu Darti. Dalem. Benjang menika kula badhe ngawontenaken lomba sinden. Nggih, terus Mengestoni nggih. ayo mesti to nek di Niku gabungan kali pemerintah kota, nggih. Niku ning khusus lomba sinden niku kula ning terus kula nunutke lomba sinden niku melu karawitan putri niku mengke sing dibiji sindene penampilan terbaik. Niku kapan? niku ora entuk sinden sing pun mambu lemah. Tuwek-tuwek mboten entuk, kok mambu lemah kuwi. Istilahnya Pak Anom sinden tuwek jadi sinden mambu lemah.
Bagi sinden-sinden nom Bu niku sing tupados ada generasi penerus ngoten. Ya, Cocok sing Bu nggih. Cocok banget aku. Cocok ngono. banget. Panjenengan jane nek tumut ngaten nggih. Tasih ketinggal belia kok. Bu. Nah, kocok tinggal sih. Nggih. Monggo Bu, maringi menapa? Sing Lah apa slendro apa pelak? lah panjenengan mau pun slendro apa pelok mau Mau kan? slendro. Terus slendro sakniki pelok nggih. Pelak. Asmarandana wae piye? Nggih. Asmara ndana pundi? Toprak wae. Oh, toprak. Nggih, nggih. Monggo. Andara toprak. Thank you, yes. Aja buka wirang to ya. Kuwi wis taun kedaluwarsa. Lah iya. Anjas mara hari mami Oh iya. No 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 no. Kutha Prabalingga Ngahono neng sekari. Pangging hurlu kesma Ngono ki lho, Gong. Kewek entuk, cengkok entuk. Pun kang pamit palastra. Oh, kuwi kudu dicengkok. Nek Kesi itu suaranya bagus, tapi kemayune rong entuk. Kudu ngono ki lho, sing sajak. Pun kang pamit palastra. Sajak kira-kira wong ngrungokke iki kaya njotos-njotos ngono. Sik malah ngono. HP, wah. Pak Harto Jowangi pancen penggemar berat. Nggawa watu. Lah nek kurang berat kene telepon, halo no langsung mah. Gumun aku cepete iki lho. Ya namanya penyurung. Bareng tekan kene, wayange pun dadi dereng. Duh. Wah, cancuk. Lomba sinden kuwi hadiahe karo tengah yuta. Melu lho,
siji. Ora gelem melu tak tempiling kowe. Entuk piala. Piala. Kowe tembung sak tembung ki mbok sing kowe iki sing ora mudeng. Nek jaman Pak Suyut biyen ki anu kok tembung ki diglejah kok. Tembung ki nek owah sithik ngono ki beda. Ora ngerti kok. Lah Jawa ki pancen yo angel. Munggah, mungguh. Sagah. Iki nek saguh kuwi lek padha to artine. Pejah. Oh, munia. Munia. Pejah ki mati goblok iki lho. Teratap aku. Lah padha wae to lemari lemantun, keri kentun, pari pantun. Wong kok senengane ora. Wong nek wong ngomong pejah ngene mati ngene kok do bingungi. Lah iya, wah. Wah. Apa? Wo. Gustine barang rawuh, Truk. Wee. Kelompok dalang yoga. Dalang yoga piye to, Kang? Wah, wis. Nggih menika putra ingkang sinuwun kaping 11. Gusti Ki. Lah nggih 12 piye to? Kes iki kupinge ra. Ngomong. Putra sinuwun ingkang kaping gangsal 11. 12 gong. Sinuwun ping 15 ki sapa nek? Lah nggih Gusti Pangeran Harya Benawa. Menika ingkang kagungan ide ingkang damel kasangsayaning asanes. Piye karepmu ki? Wah, ning sukses ti, sukses. Wah. Keliling pentase kanca-kanca sukses kabeh. Dalang sakmono mbane reneng sing elek, apik kabeh. Nah iya pancen ya wong dalang-dalang yang masih eksis semua. Apik kabeh. Gusti kang gede aku mayang tresnane sak ya sengunguk rawuh. Ning ngatasé ning daleme ora kurang dolanan. Apa ya ini iki dolanan? Oh, suwe-suwe rak tenanan. Ya nggih karo Mbak Yanti, sapa garwane kuwi tunggal to karo garwane Pak Sayaka ki Mbak Yuwadi. Padha. Bojoku ki karo bojone Pak Susilo Bambang Yudayana ya. Yo tunggal apa? Tunggale nyesep mboke dhewe-dhewe ngono lho. Oh, ora. Nah, wah Pak Mariono Ibrahim ya nenggani weh jane kuwi dalang jos. Keprak kotak kuwi dipasang nek sisih kono nek mung dipathoki nganggo kayu apa gelem, Dek. Lah kudu dicor sik. Dipancal karo Ki Mariono Ibrahim nek guru kotak tembre-tembre ambyar sakal kuwi. Duwer ngono ki sikile ki biablas rono. Nenan-nenan ki saking biantere kok. Ndek aku nyusul ki Baladewa nesu nendang Begawan Liceng suwi ki. Ilang ya wamu diyer ngono ki sikile mlebu kotak ra iso dijupuk. Saking biantere. Ya kuwi jenenge ngetok-ngetoke gawean ki ngono kuwi. Dadi adik-adik SMKI ya nyekel wayang sing apik, sanggite sing bergas, sastrane sing endah, sing gendingi, sing lucu, sing renggep, keprakane sing banter kaya Pak Mariono. Wah iya ya Kang.
Ngeprang risa nungkak kaya Pak Mantep barang ngono. Tetek dar. Monggo Bu Dewi. Ingkang sisih hering meten saking Purwodadi. Tak tung gong. Ngekeng Mbak Yuca ali welingku. Oh, bagong ini. Ayo kan nirake janjo ta, Gong. Wah, jane kong neneng. Bandreng. Ning seneng kowe Mas Anomi nek ngasta iki penek ngono lho. Ngono-ngono ora sayah kok. Keliring-tiring. Penek ngono. Wah! Tuat wah! Ya! Piye? Beda karo Pak Wito ben mayang ning Baben iki. Baben endi? Wong kuwatene wah pas 3-3 ndelala kaya pas akeh ruwan. Tuku gelang ali-ali. Cek. Ngudet karo Serdada Pitana Sangking negari Manduring kinarya bebukaning sari. Ya ini karo Mbak Dewi rukun tenan ning ndi nusul wayangan, nusul wayang aku wis piyayi lurus. Ning dalan iki sepatu. Wong rukun gak padu. Monggo Bu Dewi. Nyandi piyayine mau ora ana. Oh ndelik ning kono. Nek Pak Mantep anggris masta ning Jakarta wis peng-pengan. Kunjuke Kang Wiratu ing pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Sudarko Prawiro Yudha. Cangki iki lha. Marang risak Bratasena. Duh ngono. Wah, piyayi padha gandange, padha hebate kok. Pak Murdi Tulungagung biyen ora enek. Wah, ini hebat ini lek Kasnom Bendul biyen. Pendangi lek Wakidi ini. Aja kaya ngono Suman. Oh, Gendari. Aku wis prasetya karo Yayi Gandamana. Ngono wis ketoke serak ngono kuwi apik dramane. Wong biyen iki andane mbuh. Ya, Pak Tekno Talun. Ora keteng mong sak melik gaganging suruh. Nalindring parangake Prabu Wisnuwardana. Meh rahina sumubang mangaruna kadinetraning anggora posabdaning kokila. Ngono kuwi dirungokke saka kidul desa nglengkeng. Enek ngono lho Gong. Yen duwe ciri khas dhewe-dhewe.
Pak Joko wisaksana geng mangke. Linentek nanjing manjane keng Bojro Hirawa. Ing aling wis kaling manganing rasa jati tomahon keksi sagung jagat anu datan potobi. Tadya kempa kongsi gemil hawor pamoring sukma. Wah, jane biyen iki apik kabeh. Monggo. Ya nyuwun Mbak Dewi iki nek mbok yo rene to, Mbak. Monggo, nggih. Aja awar Bu Mariono. Engko nek ketularan biduren kowe. Apa kek bojo dalange biduren to, Gong? Lah, ngono. Melu bantu no sampean nek rumangsa dipinterke karo SMKI iki. Mbak Dewi, sampean nek nggih konservatori mbiyen. Injih Mas, adik kelas panjenengan. Oh, jurusan tari to ketoke. Tari to. Injih. Nek tari kok enjoh nyinden. Sampean nggih enjoh Retno Ngayu to. Kalau rumiyin saged. Nganggo rangsang Tuban. Aku mbiyen dijak piye Pak Wito ning Madura iki. Mulih dibayar celurit. Nek wae to, Gong. Waduh ra jamak mbiyen. Ane mbiyen ki wong enjo ngemplok sego ngono kuwi wis peng-pengan kok. Aku mbiyen arep mulih ra enjo nggadekke jam ning widuran. Payu 1000 terus nang Ledok Sari petita-petiti. Yen duwe duit 1000 wis TV iki regane piro? Duit 1000 nek nganggo TV. Seneng aku. Lho. Menika Bu Dewi. Monggo. Monggo Mbak Dewi, maringi menapa sakeparengipun wong namung sayaan. Jawi menawi jarian lain lah. Engko tak enteni. Monggo. Ya, dibawani. Oh, sing bawa Pak Wito nu. Ngono kae to? Pak kaya Pak Pujo Sewaka. Kiraku kowe tan citra amung tansah tentam bui Anggung tansah ditapuki piye? Ditapuki piye to, Gong? layang kina wamah ruta ya guru konser masamu kuwi mbiyen guru konser lho seru mangsamu piye guru karawitan lho Pak Wito mbiyen kuwatoke pramuka ngisor njebeh biyen lak umume komprang ngisor ngantek dieret-eret kae. Walah saka Klaten numpak pit lanang ku lho. Pit montor udu kok gablek. Kuwi mburi nggawa beras bareng tekan ngarepan kono utah. Kowe iki gawe wirang bae. Waduh. Terus Dewi kok kaduan, "Aduh, Mas. Kula pendetane nggih." Oh, iya wi. Pak Wito monggo. ambal-ambalangen
wo suwe hangan teni wah apik le yang pengrawite Pak Anom Surata kok ora Dewi barang biyen sindenku lho tak jak nyang Demak ijek eling tak bayar 40 do mula minggat lho kelakuanmu kaya ngono ora ya wi ya 40 lanang wedok pra wis akeh panggane monggo Pak rasaku hangantu hantu pijer krungu semaya elinga yen tak entuteni kledang-kledang nyuwun berkah Pak Slamet Suparno kledang-kledang lakae bocahe teko oh iya terserah monggo mawon wong namung sumbangan kledang lakae bocahe teko wah jan suarane ketut sabe ketut sabe ayo menika badhe katindakaken dening Ibu Dewi Marseningsih minangkani pamundhut wah kok eram to monggo Bu Dewi dados